Wah, Akbar. Woi. Berapa bunyi? Cekal. Allah. Artine. Woi. Apa anu iki? Kaya ning lampu ajaib iki. Paling dibuka apa piye? Yo, ndelok metu tuyule. Kok kene kobong iki kayak jajan. Aku ya sing tengane. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma laka sumtu wa bi. Kleru. Apa? Tengane. Ya Allah, lindungilah hamba Amin. dari mara bahaya. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Amin. Bukan. Aku ada yang mencurigakan nih. Bukan, Jo. Nenek no dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, simpen orang muter-muter nih. Orang muter-muter nih. Apa sih? Wih, Apa, Jo? wih. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ya Allah. Wih, raro wih. Menungsone wih. Menungso apa kewan wih? Beda. Iki lho. Enek bringos iki lho. Iki ora iku. Astagfirullah. Iki lho ya Allah. Ya Allah, Iki lho wonge. tembus kok. Iki wong apa wudu iki ya Allah. Jenenge. Iki lho. Ya Allah, ora ngerti lho, ya Allah. Aku plong-plong ngene. Lho, truk ora. Jare aku ku ngaplung ngene. Lah kuwi sing ndi? Aku. Aduh, ya aku iki deni manane. Sopo sing nemu omahku? Sopo sing nemu? Kuwi to kae. Iki, Mbah. Weh, Iki lho. sing nemu apa? Iki. Lah kaya kuwi sing buka. Lha kon mang. Lah ora tahu, wis buka. Aku mangan, Mbah. Sopo sing nemu? Sopo? Aku. Apa lho? Aku Kok kudu. nek iki sing iki aku pundi sopo goblok? Lah, kuwi tok sing muni. Udin. Kuwi lho jin. Titik karena Jin semprul kuwi to paning jenenge. Jono. Jara jenenge. Ya Allah, Jono. Jono ki mah wong panggul kae. Lah jono Mbah. Nabi kok kene? Ayo. Lebu ya kowe ya. Lebu. Tenang kowe ya. 1, 2, 3. Iki Gak mulai. kiwane engko nutup punya omahku. Iki mang enek demite lho, Mbah. Duit Le. Kang, nek sini lho orang ngoyene. nek ra percaya to. Berarti aku tak sing tiru iki mang. Kok kompak. Terus sapa? Biah. Tidak muka dudul ya. To dikene kene. Engko aku iku dideni lho. Malah dijukuk mahmu. Wis to. Engko lek medeni nyatu nyamaku engko. Ini. Ini. Gawat nih. Wis to rasa. Wis to rasa ayo. Aku. Oh, kok enek ramen ngene yo. Cetani. Wih. 何お前はもう死んでいる。 Menungso iku lho. Menungso. Jin iki paling ya Allah. Ya Allah. Kowe mah ngendi? Botolku bubar. Betul kan ono. Botolku kok buang, aku terpaksa turun ke kene. Ya Allah. Apa Bisa. Ya Allah. Wih, apa? Apa? Iki lho, Jin. Iki lho. Weh, lu tanganmu sedang. Apa nih? Iso ndelok kowe sing iki. Wah, wih, cetok ngono tadi kayaknya gue. Kaya gorik lah bojone. Botol. Ngati botolmu mah. Ya, tak anteni ini. Ya Uangnya anti. iki iso nang omahku ae lho Jin. Jin kepet iki. Iki kok botolmu. Yang yang
balik yang kayak gitu. Oh, ini. Cek lagi. Tidur bang. Aku coba fotonya. Tikam semua. Dia putih dulu. Anu ya Allah ini tuh. Kena minta mau. Lah, nyapa nih? Mau kapan nih? Beli gua beras. Jangan gua dicek. Gua dicek itu mah tak omong itu. Tak omong itu. Nah, aku training golek bos baru. Kalah proses curhat. Aku jane dikumbang sak omahku. Ya boleh ngono iki. Bisa ngomongan. Nah, kaya apa? Ya, sak jaluk bos. Tenane. Ping pisan ya bos dipino kan. Lah, terus tau. Yo si akeh lho. Nah. Ojo kau aku mikir bringos kultur. Pilih bu, ini ada apa ini? Asalmu ini alam apa di? Apa dia? Ya, pada Israel malaikat ini. Kamu jenengmu? Jono bos. Jono. Aku kenal aku Jono. Jono kita kalau TP kan? Iya lah, itu Jono. Iya. Jadi kan kayak apa bu? Ada lu ya? Jadi apa kan? Ya, gue orang anu tak lebok ini, tak lawasi lo. Barak. Ya aku jaluk HP ya. Saya tak kopi apa? Iya HP sembarang. Iya bos. Tenang. Rubah HP ya. Tenang. Lah ora tak lebok ini lo. Karena aku siapku. Demi aku. Ora bos. Meneng apa sih? Dah. Jadi lo. Tenang lo ini. Ya, tenang lo ini. Apa coklat? Apa ini? Ngomong ora. Ya nah, ngono bos. Beringas terus. Oh, cumi. Tapi tenang lo. Jadi gue yo untuk sini jodohan ini. Ngono bos piye to? Piye? Kowe dadi asistenku yo. Nah, penting kok upaya. Apa upaya? Aku yang duwe lho lek anu iki jamin ning ana kowe aku. Aku susah aku yo, Bos. Wis piye? Melaku rokok tangane. Oh, ngedeni jane. Aku gawe. Bukan, ya aku, Bos. Yo. Ayo, Bos. Bu. Iki lak muka aku sih. Ya rupamu koyo opo? Lucu lho, Bos. Badut ancol. Oke, Bos. Bukan. Nyapa? Si, ini. Aja njubur we. Njubur. Njubur. Apa sih? Untuk batine kebukaan. Iya, iki omong. Lek anak itu orang itu lagi. Ini apa deh? Ilmu aku udah biar. Lah. Nyapa nih? Ini Bos, gengkol iki, Bos. Lah, iku lek mati iki urip, tak jamin urip. Ya Allah. Tak sulape dadi anu apa? Golek ngambil rawit kowe lho. Tak sulape iki tes pangkling, Bos. Tak ngene iki lho, kowe. Lek ora kok uripne, kok tak uripne, Bos. Lah iki mayat hidup. Wis ngene. Boloku lho ngene iki saiki. Bolomu ayo les. Iki. Apa kowe turu? Ngantuk ora kowe? Ya kesel dalam perjalanan kok panjang geludak untuk. Yo, lek ngantuk ya mlebu yo. Wis lampu. Aman iki. Sesuk gimana yo? Ini sesuk. Ini kok enek pasien nopo? Anu terutama permintaanku ya. Lagi mana? Ini lagi belum. Hang. Iya lah. Si belum dah habis mati mah. Tunggu memang. Turun minder memang. Betani. Iya. Kurang aja. Banyak bawa mang kesel. Anda juga yang mau tunggu. Ora ngarit. Ngarit punya.
Delok apa kowe? Delok apa? Tekik, lho kuwi ada tekik. Delok apa? HP ya. HP sing model piye? Sembarang. Sing aku emang yo lah HP iki. Sembarang aku. Yo. Yo tak buka ini yo. Halo, tangi. Iki. Kowe ciri. Deh. Memang aku ngujin apa? Nah, aku sih. Tenan. Aku sih. Alang. Endi anak? Iya punya alam liya iki. Lalai. Apa sesuk? Yo. Ya kok tuh Ora metu iki. kok kon ngucap-ucap metu. Oh iya ya. Oh alah, mantrane lho aku. Digosok 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Bim salah bim jadi apa? Plak. Bantu ya. Bantu ya. Goblok kowe. Wis ta nggo metu iku. Itu. Bim salah bim. Bim sama bem. Jadi apa? Plak. Jadi apa? Kak yo. Yo. Metu to. Yo ono kayak. Ngono. Oke, kering sih. Gila tuh pakaran. Ini kurang vitamin, makanya kekurung 100 tahun pisan. Sahabat ini. Kurang masuk apa jadi? Ayo. Enak makan jajan ini yo. Ojo kok anu lu. Kicap lu. Udah lo, ayo kursi wis. Loh, buru iki. Ojo iku malah ligat iku jinku. Yo. Ngapain ngantuk penak-penak. Brengas nganti luntur ngene iki. Jenenge wak turu lho. Lah kesel lho, Bos. Kok tendangi nganti Bro, kono celok apa? Dene. Tapi Bisa Sing menang. ngantuk lho sih. Tak kebak iki 100 tahun nih. Saya tambah di sini ada iki lho, Bos. Ana to brengas ku luntur ngene jebres pisan. Iki jencap apa ngono. Dang, delok apa kowe emang? HP sing ku, seberang. On HP. Iya, Bos. Modele piye? Redmi wis. Yo. Mi. Dene. Kudu kuwi. Mie Aku ayam. ora dodol panganan, Bos. Yo, betul. Ye. Menang apa ya geblek dhisik lho. Saya tahu. Tuh, jadi ini. Kok nyanyian kok. Lah, beda sih. Kemang jini lah konsen imam berarti. Weh, beda kami. Nya apa nek Bos lho wis apene. Iki lha ben. Amek kondome tok iki. Kok. Piye kok iki? Lah konsen ngadep beda-beda kesel banget. Cun, apa nih? Model apa kondom. Sembarang. Kok iki piye jen? Saya pun jadi pending ya. Yo iki tak kei, iki tikene apa? Ya posisi tak kayak sinapi. Iki elek-elekan. Yo, nyowe tak kei ku HP ku. Mau aja. Ngapa? Jarakmu iso sing api. Yo aku sing apik, sing duwe kan aku. Dari kudu iki. Wis, Ono mlebu. Wis, tuh. Wis, itu tapi kene ora anu iki. Wis ngono. Ini ya. Kapan nih? Sesuk Dia dulu, aku turunnya ya. itu lho kene. Soalnya, Alah. Wis jam itu kan. Wis jam 1 yo iki. Mang wis wedi guru-guru jin kibrit nah. Jono. Alah iki aku turu ae. Yo.